Red snake. Red snake. Orange snake. Orange snake. Yellow snake. Yellow snake. Green snake. Green snake. Blue snake. Blue snake. Violet snake. Violet snake. Pink snake. Pink snake. Red snake. Red snake. Orange snake. Orange snake. Yellow snake. Yellow snake. Green snake. Green snake. Blue snake. Blue snake. Violet snake. Violet snake. Pink snake. Pink snake. Red snake. Red snake. Orange snake. Orange snake. Yellow snake. Yellow snake. Goodbye.